monggo Pak Bolo lenggahipun wonten pundi? Monggo Pak D Bolo. Wah iki MC kondang ya. Nggih, monggo Dik. Waduh, gaule ya. Niki kakung nggih. Kakunge nggih niki. Niki. Nggih. Mutar. Wah, mboten kok ya. Niki wonten enggan pamili kula. Wah, nggih. Iki sing enten gane Om Derajat mriko lho. Nggih. Oh, nggih. Kula nggih tak mriko niku. Wah, nggih niki sing playere nggih niku sing paling cilik dhewe ning merisil banget niku. Iki tak ngurak-ngurake ponakku Dela ya. Wah, nggih. Wah, panggah oke. Mangga. Anu beto sing niki enten buntute malah repot jenengan gondeli. Mangga, sing mboten enten buntute niki mawon. Nah. Anu De rokoke jenengan apa De? Njuk De. Tak udute. Wah, kok malah digecek iki lho. Wah. Ora tak udut kok malah digecek. Waduh. Mangga Pak De. Iki cetakan penyanyi enggak ada. Oh. Cetakan penyanyi enggak ada. Ya, ini Oh, ciptaan ki Mbak, masuke te. Oh, nggih. karena Allah. Nggih. Heeh. Mangga. Iki ponakku yang ku cintai. Semut ireng ya. Nggih, wah cocok nih. Zaman dulu Pak Kutuwae nggaru to. Nggih. Aku gonceng nang mburi diurak-urake semut ireng. Oh, nggih. Mesti Pak De udah mesti. Oh, iya. Semut ireng bawa lagi anak-anak sapi kebobong kang nyabrang kali pengawan Kelelep deh. yang kundang jarak sunguti timun buku kodang walu Surabaya gegere kepati pati gegere wong ngoyak macan kicandak wadai bumbung alun-alun Kartosura kaca oyo kinancang lawan guling natape kewajibane neng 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 dulung neng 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 ngendong jago kluro meleh deh. Nek kok bawane meleh kok bariku lengkul dilanggamke. rame kabyarsi lawa kalong luru pandelian etan bangsula ipun dak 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 Gah aku. Lah aku iki mau dadak amat musik dadak golek MC apa? Wah MC-ne gayenge kok ngene gede ya. Yo kene. Wah, langsung dilarak. kan ndak rusak rusak Ah. Wis jantenan kok. Wis Wis, pokoke tanda makan apa ta iki? Dik, wau Mbak. Wau nari. Sapa sing ngantuk? you asik my dikelang. pencil do you have Oke, oh. Baleni lemetakan. you my pencil do you have My pencil ki apa? do you have Have apa? kamu rumahnya di mana Oh, my home. My Oke, home. my home in Jebres, Surakarta. Yeah. What about you? what What about you? This morning ayam payam Oh, no. Yes. Not this. Ah. Your home. ayam payam tentang you
Stand juga apa? Thank you ya dengkulmu melacak. Aduh. Oke, Mister. Ben sekolah ora. Iya. Inggris, Mister. ben Oke, ngono. Mister. Wis sekolah ora. Sekolah ta, Cuk? Masa you my pencil do you have ora ngerti. Lah do you have ini web apa? Takana Pak Guru kene iki, Heeh. guru Inggris. You my Heeh. pencil do you have apa ora? Kira dengkulmu melacak. Dalemu amang ora cekal lho, Dede. Ana. Okay. Where do you come from? Yes, this morning. Yes, more. Bengi de ora You esuk. from Indonesia? Yes. Yes, I not. Yes. Berarti di wong Indonesia yes I know pi. Piye? What are you doing? Iki pamane dijanjani dadake MC no gayeng banget Ah, iki. iya iki. Ya Dea. Do you dagelan? Yes. No. Oh, no. no. Why? My do act of the new. Apa meneh kuwi apa new? Esporan. Oh, Ekspor. Oke, Mister. I'm the best on the transport. Oke. You LF you my pencil do you have? No, I don't love you. Really? Because I have my boyfriend. This is Tukang for gitar. future. Yes. Yes. Ano? This is my Miss Melodies. husband. This is my husband. And kilo. No, I don't like you. I don't like you. Okay? Oh, no. But Twitter is my Mak pinten dhewe, Pak. husband. Mak pinten dhewe. Sian tenan. Kenapa? You and nyosor and saya. No, I don't nyosor you. What? I have a husband. This is my husband. You tidak merangsang. You tidak merangsang. You tidak merangsang. Tidak. Tidak. Pernah sompek iki ya. And kamu mau mendem. Yes. Yes, but Yes. belum yes. Ya, itu Yes. dipanggil Tuhan ya. Piye to iki? Ora kan, saya kalau dipanggil Tuhan kamu mendem. Loh, piye to kok dipanggil Tuhan kamu mendem? Ya nek dipanggil Tuhan masa arep urip. Oh, tak kirane iki mendem Mas mendem bukan oben. ding, tapi Oh, kamu alah. itu dipendem. Yo dipendem. Wah, ampun Rian. Ampun Rian bagus sih kaya ngene kok jaluk dipendem. kayak saya. Awak dia malah maafan. Jaluk diampun. Kamu main nyosor saya? No, saya tidak nyosor. Saya punya suami, oke? Mana? Aduh, kok muncrat hidungmu. And saya Itu di sini ada upahnya itu, di sini ada toh? ada upahnya. Masanya. Iya. Saya tidak ngerti. Wes ya. Niki lagane napa, Dek? Aku jauh bubuk asmara ya. Gubuk Gubuk asmara, asmara. oke. Duet kalian jenengan toh? Duet kalian jenengan. Lho, piye to kok joget tok iki? Kok sik yen sopan ya kudu nyawer, isih nak gak nyawer. Oh. Nah, mako ketek kok ngene ya. Piye to, Dek? Kowe iki ru ngerti. Piye? Iki kuwi pelawak saka Sri Mulat. Sri Mulat. Wo. Sri Oh, Mulat saya. gitu. Kowe ru ngerti ta kowe? Oh, dereng ngerti. Iki tesi. Apa tesi kena bar ngombe ringso ngono kok. Terima lihat pengen digecek. Pengen digecek. Lah Gus digecek barang Yo, malah. Gubuk asmara katur Ahmad Musik. Kok medeni kaya ngene ta ki? Malah kaya arep diambung. Tak aman. Kene Dik. Ayo joget kene yo. Ayo ayo. Yo. Bapak-bapak. Bakso sarang Ahmad Musik. Yo kak yo. Gubuk kae biyen tak go leren.
gak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan jenenge gubeng gubuk gawe nyimpen mati gubeng nguri tapi lali gubuk gawe kebak cerita kok ekone teko dadat rino tak gentung-gentung lah apa ya sek kuat ngono lho nah Dik nah iki pita lakane oh wabdeni ya tung gentak gentung alah ora iso nok Dik gak muni nok kaya aku lho Dik tung nah jenengan coba ora muni no jenengan iki lha kok munine malah kodhok lho Dik piye to iki malah goleki kodhoke bajingan coba kodhoke tak genjlengi ya Dik tung gentak gentung ayo baleni mapan endi mapan ora budek boleh iki apa Dik kodhoke lah kecekenan sakmene dhewe pisan Dik kodhoke iki piye to iki anu jengben nak anu mawon Dik ngeten Dik nak warga mogok nak umpami nanggap campur sari ampun beto MC MC ini jenengan mawon jenengan iku kok soalnya luwih lucu jenengan nah cocok kan Dik nah lah aku engko teringat padamu iya denger wes alah lakukan apa tari alhamdulillah iki jenenge seniman ya kata Pak Dik sini paring asma sinten Pak John Kayak- Etes Enbolo Enbolo itu terkenal seluruh dunia oke sudah masuk TV masuk TV TV wong digawe. bolo TV asu nang ngendi bolo asu jarine piye to iki wes sing omah dhewe lho ya aku Bahasa apa tekno lho ya oh ya bebas asu itu bahasa Inggris ya dok Dok. and the one kok endone piye to and the one ya segawon lho dua segawan iki oh tak kira ki kata asu ki bahasa Inggris iya tak kirane oh alah yes ini segawan juga nih yes dasmu Yes. dasmu asu biang malah segawan wah wes ta asu dikono-kono iki wong tuwa lho ya ya mangga Siap. wow iki jenenge gen awet nom yo ngene iki Iya, nggih Pak nggih nom. nah ya beriban Sriune mesti kono yang oh jangan nyanyi saja ya Cekatan sak selami hati
wiwit biyen teko saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi Katrina Tuh gentak gentung. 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 alah Tuh gentak metu gentung. jaba Tuh gentak gentung. Tuh gentak gentung. cas cas Dek njaluk sing tiut-tiut ngono ta. nah Kaya itu sawet sih. sik ya. Leren. Wah, duit akeh ra. Kita coba dhewe apa piye? Allah Ora ora. sunse Ya sing sik, Dek, sing sik. Berhubung lama tidak ketemu padaku, ya mlah pipi kanan. Nanti aku kalau cium kamu jadi mandi 7 hari 7 malam. Harus 100 sumur terus gimana Ya, dong? ntar malam dia terbayang padaku, aku Aduh, terbayang aduh, aduh. padamu. Tapi aku nggak mau. Jangan ya, Dik ya. Masa? Iya, aku nggak mau. Ya, iki dongakno. kutul Kok sih? Dongakno nyang swarga ya. Loh, apa aja pamer mati sik, isih lucu aja mati sik. Ben lho, nek Masa, aku Ben? dipanggil Tuhan iki. Iya. Kowe nang omahmu ya kono bulu kamu dareng ya. Aja ora. Boloke sing sehat, tambah ganteng, tambah enom, kathah rezekine gitu. Sregep ling ibadah aja nangis. Piye to ki? Oh, iki kok nyedani arep seket mau dideloke susuku kok ta. Piye tuweke lho. Wah jan. Lah iya. Sudah turunan apa tadi? Anjani yo. Kates. Sik Dede. Lah sampean ijane ndi garwa ora? Ndi garwa ora? Heeh. Seandainya lelaki kamu mau. Aku perempuan. Ya. Kalau kamu lelaki aku perempuan. Terus Anakku lelaki. heeh, aku perempuan. Anakku iki bintang Leo. Lho piye to kok mah anake bintang Leo? Lah ya nek pada anakku. Lho, ati jodoke. Iya. Oh, anakmu. Hmm. Jenengan gada garwa? Iya. Iya, namanya Ibu. Lanang lelaki kok ibu. Iya to ki. Iki tekone nang endi? Jawabe nang endi? Lelaki. Omongnya kowe arep Apa? terbayang pada anakku. Oh, saiki ganti pada anakmu. Nek awet urip terbayang aku. Oh, ngono. Terus kowe iki di bojo ora? Alah masalah bojo gampang. kari Gampang piye engko nek gak dikeloni karo bojomu piye? Bojoku ikhlas lahir batin. Oh, ikhlas lahir batin. Nyocoren nek wani. Ah, wegah. Aku ora apa-apa. Wegah. Yakin? Ayo Wegah. sumpah. Wegah sumpah. ayo iki ngene Dik kita ayo jatuh cinta sama kamu Ade sebenarnya Iki anu ting-ting. ting-ting banget deh lantas saya kuliah kok Oh, terus saya kuliah kula. ini fiksum dokter mengatakan bahwa belum ada robekan kecil pun Iya, belum ada. Iya. Heeh. Terus gimana? Kamu? Loh. Iya, terus gimana? Ya, aku kena terbayang kowe ya upama tak urip-urip bae, upama panganan tak pangan alon-alon. Iya. Ya, terus bar kuwi bar dipangan. Tak pangan alon-alon, Heeh. tak Bar wet-wet, dipangan terus tak wet-wet. wet-wet. Dadi sok ben kene pamane iso kowe dadi jodhone Heeh. Pak Dembolo. Heeh. Dadi kowe besok iki Dipangan. dibuka terus diambu Heeh. tutup meneh. Ngono lho maksude iki. Ora diputar, dijilat, dicelupin. Ora. Ora. Ngono kak ya. Lah iki ganti Ganti. iki, Wah, ganti iki. jaluk meneh. Jaluk Ya, meneh, ya. Yo, Ayo. kaniro. Ayo. Ayo, matur kowe. Terus. Ayo, Kang terus. para prajurit.
Rika munggane jenggot. Ayo sang Prabu. Mangan dhisik, mangan dhisik, mangan dhisik. Ayo mangan dhisik. Jangan didulang lho. Ayo mangan dhisik, mangan dhisik. Ayo mangan dhisik. Oh gatel, gatel. Palaran apa? Reoka. Lah iya. Jane musik apa iki? Musik glogok. Dek, kowe iki kayaan arep didulang karo bojo nom kok ya ora purun iki piye? Mas. Lho, iki mbok nom, iki mbok tuwa. Piye to? Piye-piyenya? Ya ya. Perjaka tangguh lho iki. Lah Dek, meno-meno. Menol-menol lho. Iki bukan main iki. Iya, bukan main. Menyala istriku. Yo. Gantongan. Niki Gelem disun saiki. masuk niki. Mas langsung niku, Dek. Mungkin sengok. Sengok sik, Dek. Cium sik. Nggih, ampun disengok. Sengok rek, Dek. Cium sik. Langsung disekop. Iki manutan. Manutan, manutan. Yo. Kurungan niku. Manutan niku. Manutan, Dik. Manungan niku. Manungan. Jika nek tasku tak boleh ta. Manutan iki, Dik. Yo, ayo, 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 ayo. Dek, sengok, Dek. Tut, tut. Aja tenan wedi aku. Tak gendung-gendung. Yakin? Anjay. Yakin? Yakin yo? Ya, Dek, sengok, Yo, Dek. satu. Iki tanggapan kok nyawa, Cak. Wis ora wae wis ayo. Ayo, yo. Tak gendung-gendung. Pi. Sengok, Dek, ya, Dek. Aduh, lah ora gentuk lho, Mas. Lah ora gentuk lho. Apa do wae, jek kodok. Yo. Pum pum ah. Pum pum ah. Tidak. Pum pum ah. Tidak. Pum pum ah. Pum pum iya. Mas didelok bakone beryang. Kok malah wedi ngono to? Bokong meno. Bokong menyal ya bokong menyal. Lah bokongku kok ora mbok delok kon kono didelok piye? Iki tontonan sik ndak kaya mau Mas. Yo. Oh. Oh, aduh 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 aduh. Ah, ayo ayo. Oh, la la la. Oh. Oh. Aduh aduh. Ya Allah, Gusti Allah. Aduh. Iki kok Bokong meno. Ayas. bokong menyo. Pripun niki? Piye? Kuat mboten tesih saged ngatasi? Iya. Waduh, Waduh. Bokong meno. Ayas, bokong menol. Ayas, bokong menol. Yo, niku dudu gong. Jos. Kodok ngorek. Teo templung. Kodok ngorek ate blung. Aduh. Iki dibablaske napa? Ayo terus apa, Dik? Podang kuning. Apa nggih? Oh, kula nggih. Jenengan ajeng joget. Sengok sik, Dek. Joget. Oke. Sing kae mbok tekni sisan ra, Dik. Sing nika tobrut. Sing nika tok tobrut. masuk nika. Tobrut gede. Sisan. Wah. Malah sagolku mbok samploki. Waduh. Tangi turu malah embuh. Aku kalah. Sing nika mboten. Mengko ya. Iya. Nika bakule celengan, Dik. Niku bakule celengan. Haha, itu dia. Oke, dia
dia siapa? jatuh kepadaku. Asik. Mboten dikanti. Niku niku anak didike Monik niku. Susune gede, Mbah. Rayaan. Kamu kancanya Monik ya? Grup apa to, Cak? Oh, Ayo. Oh iya. Meno. Menyal susune. Yo. Nggih. Surum-surum te wangkara kengkeng, surum cara te tanpa jang. Soniki kang dutane nata Prabu Kenyamaja pae. Brekase Damar Sasangka. Atma mantune kipate, magang anyar mami. Wasta Bisma praptane ingsun. Ngutus Narpati ning yah kene maca Murdantoji tok teksun. Ayo. Sapa? Tak jajang. Sik, Dik, njaluk, Dik. Njaluk, Dik. Wah. Wae karo jenengan bagi-bagi ngono. Iki apa liyane ngono wis tak unek-unek iki. Buane iki tasik, Pak De. Oke. Tak ojo ngalah. Pakai jari, pakai tangan. Tak cium. Ngene. Merem Iya, bisa. Meremno. Pejamkan mata, cium dulu. Iya, nom. Ampun raup seminggu nggih. Supaya masuk nang otak, oke. Batuk berarti kau nyium batuk supaya mas. Kowe ora duwe Kadang. Mboten ade otak iki, Dik. Lah ndak semestine apa? Kopong niki. Isine tokolan niki ndase. Kaya padha ayo. Padha. Yo, podang kuning lumantar kanca-kanca Ahmad Musik. Semoga.
Sita karo Rika kudu tanggung jawab nek teko omah ngamuk Mbok Dembo. Terus sawer meneh yo. Waduh duh ketok Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dembolo. Nggih. Niki, Dik. Ya Allah. Tarik, Mbah. Tarik, Mbah. Yo tarik. Tarik, Nggih, tarik, nggih, monggo. Yo ditarik yo. Iya. Yes, jang. Borong karo Pak Dembolo kabeh. Pangan comel. Turine men wareg gere. Ben marek. Oh, mek susu to? Tidak. Maka, gede. Ya. Tak bedheki. Nggih, napa? Kowe sekolah ta? Nggih. Lulusan apa? Kula SMK. Ya. Benda apa yang terapungi benda terapung beratnya 1 ton. Sing ngendang. Lah napa? Jawabane napa? Gunung. Jawabane napa? Napa? Ya kapuk 1 ton sama susu 1 ton berat mana? Berat kates. Berat Ora, Dik. Kowe iki mbetheki kok sakjane iki sing di Ulati. ulati kuduke kan majahe yo, Dik. Sing dipirsani Bedhek liyane, apa? Mas. Kapur sak ton. Sini padha wae. Loh, aku kan murni rokne ngono lho ya, Dik ya. Kok dinak-dinak. Ya. Suwopo. Sumpah to. Malah misui. Monggo nyanyi, Pak. Nggih, lagune napa, Dik? Tidak aku. Tidak. Mau nyawer saja. And the what es? Es apa, Dek? Seger. Es susu. Aku samplu ana ra iku nganggo susu. Lae. Iki tak buntel lho ra iso. Ora apa-apa dilepas iso. Wis. Ayo. Pipi kanan 100, pipi kiri 100. Malah klenger lho Samplu sampean. main mamat ora apa-apa. Ayo, Wanira. Yo. Mboten wani. Alah kok ngono ya abrakan opo. Iki patut-patut kok. Ora apa-apa. Kulit mbok ngamuk bali yo. Ayo, Wanira. Kulit ya, Dik yo. Mboten mantun. Anu. Wah, lagi Pak Dik iki wajane kan nompong. Mesti kakean ngempeng kok jenengan. Iki karena kemarin toh istri saya tuh beli cakar 25 kilo. 5 kilo. Lah saya makannya tuh okol sekali. Ternyata untuk saya tuh goblok yang piring. Lah terus dimatak-matakke karo bojoku. Matane mbadak kok ora kesusu wae ngene iki. Nek nggonmu mbadak apa? Makan. Makan nggon aku mbadak kok. Ya sakene ngene. Nggih, pripun? Apa gunane meja mbek kursi? Pinggir lenggah. Duh. Ganti Ayo, nek iso 100. Apa gunane meja mbek kursi? pinggir lenggah. Gombadok. Mudeng ora? Gombadok. Kowe mau mbadok ya nganggo kursi ora? Ngangge, bener Mas. Apa kamu pengen tak badok becok kursi? Iya. Lagune napa, Dik? Monggo nyanyi. Ya, Pendel kecakot. Alah ya ini kok pendel kecakot tadi. Duet. iki elinga ya. Uripe sejajar ae. Jangan Muluk-muluk. muluk-muluk. Nggih. Sama-sama Sama-sama. uli memet ya. Siap. Nah, sekarang supaya masuk otak pepeling. Oh Siap, iya, nggih. siap nggih. Bawa mboten? Bawa mboten? Lah sampean Ora sah, langsung digarap gayeng ya, Dik ya. aku kon bawa. Mboten sah, langsung garap Langsung gayeng. mawon. Aku bawa ya iso. Joget kalih nyampe. Oke, cetakan zaman dulu aku eneng UI. Sik, Dik. Engko nek nggo bawa, lah engko ora iso nanjakke. Ah, itu. Ramat no, Dil. Ya. Langsung garap gayeng ya, Dik ya. Panggah oke. Apa sih? Jo jo jo.
matur sembah nuwun Tos dulu. sapa ketur pepeling. Matur suwun. Alhamdulillah tos. Oke. Iya, duh. Oke. Iya, duh. Oke. Iya, duh. Pinter tenan Mas golek Siang kesempatan. tenan, Matur suwun Pak, lancar rezekinipun. Sukses usahanipun. Amin. Amin. Panjang yuswa nggih Pak Amin. Dembolo paringi kesehatan. Awet anggenipun momong Nggih, anak siap. foto. Nggih. Nah. Betul. Wis kaya kancane. Iki Pak Dembolo iki jaman nom-nomane mesti wah merusul banget iki. Gagah.